Assalamualaikum, selamat malam sahabat-sahabat semua. Koleksi Brenggolo puter pelung albino mata merah kelalen rong dino pakanan entek kombenan entek lur. Saake lur lho, lagi tak ombeni lur. Nanti orang manggung manuke lur. Belajaran ngingoni manuk lur. Saya punya koleksi perkutut 3. Insyaallah besok saya vlog. Ini karena urgent nih, emergency. Tinimbang kok manuk iki keserang corona, lho ya ta. Gara-gara lesu ndrodok awake, ora gelem manggung. Jadi tak kei mangan bengi-bengi lur. Lho, gelem mangan lur, saiki manuke lesu lur. Manuk empi lur, kena corona to ora? Lepok. Lho, langsung iso tutul-tutul lur dek. Bengi-bengi makane manuk. Ngarung ngopi lur lho wis. Cukup, alhamdulillah. Ora mbadaki corona ku lur. Sak gelem-geleme kono, penting manuke urip. Sesuk tak vlog perkutut. Manuk ora patek gelem muni iki lur. Tolong yang punya ilmu untuk bagaimana caranya bisa memanggungkan manuk perkutut puter pelung, bagi-bagi infonya ya Om ya. Ya lur ya, ya guys. Tak tunggu komennya di channel catatan Bung Raffi. Wah, yuk. Matur nuwun, salam satu. Empuk jeru crot ngono manggunge iki. Empuk jeru crot. Manuke keproh iki lur manggunge lur manuke.